piro-piro sunahe poso takjilul fitri, nyepetake buka iki sunah Mbah. Contoh wis ana adzan maghrib, Allahu akbar Allahu akbar, engko sik ngombe dhisik aja gage-gage ring Mas masjid, minimal dibatalake riyen, dibatalake riyen. Ida tayakunal guruba bi khilafi ma ida syaka fayajibu alai ayak malah bil ikhtiyati wa yuakhiral fitri. Nek ije mamang pripun iki wis buka apa durung aja buka sik Pak, jangan buka dulu kudu bener-bener yakin. Nah, iki sing bahaya iki Mbah Nur Salim iki. Mbah Nur Salim wonten ta mboten batoa? Khawatirku golek nyetek tweet lek jam 4 ranyen do keplok-keplok kabeh masuk ngono. Pak Mustaji kabeh masuk jarene. Ojo banter-banter Pak Mustaji. Jar ora tau poso jenengan Mbah. Ngawur itu menane sumpah. Nggih ajan Mbah. Ora sadik inane poso ora tak takoki. Dik. Jarene nek aku ora ana dosane dosa Pak, ngawur wae. Pinten Pak jarene Pak? Ora blas. Wis apik-apik zaman akhir ana ora poso gelem teko ngaji wis wis apik. Alhamdulillah muga-muga disepuro kali pangeran. Amin Allahumma. Tenang Pak Mustaji, damai pokoke. Los. Bismillahirrahmanirrahim. Sunnah sing kepindho as-suhur walau bi jur'ati ma'in. Sunnah sahur Mbah senajan walah aku ora sahur ora masalah memplo kuat, tapi jenengan disunnahkan walaupun hanya dengan 1 gelekan banyu tok gak apa-apa oleh. Ya Allah Gusti.